Purwadaning kandha ambasru marwata siwi mring sangyaning para pamriksa ngaturken carita medhik zaman purwa puniki kanedya hamulang muruk mung sumangga pranupeksa kenira medhik paluti Wasana mugi rahayu kan pinanggya Kalukan laguning lekasru kita linuding kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu ayono tan manggolong gumolong manadukara karnan karono pangapus puspita wangsalan semon ilahing Om ilahing hawiknam hastuna masidam mastu silat mring jagat karono sirantondo wisiksaning bisana sono sinawung langen wilopo ekstu meksil stantun lampaing buddha jinantur tutur katulo tetelo mrih tulat labyeng paradya winursita ngupama praming niskara karanto diyantu miyeng jaman purwa winisuda trakang dinamadama pinardita ming lalata mangkya tekap wasananing gupita tandubeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang murweng kata Hanenggih pundhita kang kinarya bebuka murciteng kawisak mangke ingkang kaheka adi dasa purwa basa eka siji adiluwih dasa 10 purwa wiwitan senadyanto gumlaring jagat marcapada kathah titahing jawata ingkang sinangga pratiwi kasungsunganing akasa kinapiting samudra
kathah ingkang sami anggona raras. Nanging lamun to kaupaya 1000 datan jangkep sedasa. Sanadyan to 100 datan saged mujudaken tetiga pranyata adi-adining garba gumita datan wonten kadisa juga nagari Dwarawati inggih kasebat nagari Dwaraka. Kaparinging Hyang Widiwasa negari Dwarawati wenang mangku ringin kurung sak kembaran wonten madyaning alun-alun. Ora muka lamun ta wenang kinarya bebukaning carita dasar negari kasebat panjang kunjung pasir wukir jinawi gemahari pakarta Turaharja. Basa panjang dawa punjung dhuwur kalamun to katraju spirata dawaning negara pranyata nagara Dwarawati dawa pocapane jembar tlatahé luhur kawibawane dasar jero tancepe pasir samudra wukir gunung awit tata rengganing nagari mengkeraken samudra laya kinabet harga ageng ngiringaken pradusunan pin pategalan ngananaken pasabinan saha hangayunaken bandaran ageng. Pranyata gumlaring nagari Dwarawati sak kukuban rinengga sak kathahing gunung inggih gunung ingkang ageng miwah ingkang alit bebanjengan ketingali joroyo-royo yen Cinandra kaya teman penanyar labet saking kathahing tetukulan kekayon ageng miwah alit ingkang thukul mungging imbaning arga dumugi pucaking gunung ketingal jejel riyel uyel-uyelan kaya tanana papan kang sela labet datan wonten ingkang munasika gesanging tetukulan miwah datan wonten ingkang purun ngrisak lestantuning kawontenan. Nadyan para kawula alit ingkang mapan celak wana mboten wonten ingkang purun ngrisak wana tanpa petangan awit saking metahing lestantuning kawontenan sangjaning para kawula alit tumut njagi lestantuning kawontenan awit rumaos tumut andarbeni awit saking kathahing kekayon ageng alit wiwit imbaning arga dumugi pucaking gunung satemah pucaking redi kathah tuk sumber ilining tirta antawisipun pancuran belik sendang beji tuwin tlaga temah cekap pinangka panggesanganing para kawula alit nadyan to katrajang wanci ketiga dawa datan wonten ingkang rumaos kasatan milih teng tirta saking pucaking arga lumeber dumugi tlatah Lebak dados mujudaken lepen inggih lepen ageng miwah lepen alit lumampahing toya kadulu saking dirgantara menggak-menggok yen Cinandra kaya naga nglangi dupi meliting tirta wis dumugi tlatah Lebak rene kadaya Sangya Pramang Narakesma kinarya sarana nyuburaken Siti Pategalan miwah Siti Pasabinan. Ora mukal para amung Narakesma kukuban Dwarawati datan wonten ingkang rumaos lepat petanganira lepen ingkang rajang dusun ngadusun ngantos dumugi telenging kita aracak milet resik gumrining pertanda tanana sesangkrah ingkang damel kuciwaning warna tuwin ganda saha sangjaning para kamula sampun sami saged rumeksa kesarasaning sarira sowan awit dayaning ora mung Narakesma datan wonten ingkang rumaos lepat petanganira ora mukal kukuban Dwarawati winastan nagari murah buga tuwin wastra kalebet Candraloh jinawi
gemah aripah basa gemah kathah kawulalit ingkang tumindak amung dedagang dagang layar nang kudu saking manca negari lumintu Surya Pantara Tritanono Pedote datan wonten ingkang nyipta pringga bayaning marga labet datan ana kasangsayaning marga sayekti awit saking gemahing praja aripah pratandha kawulalit kathah ingkang sumandha sak lebeting kitha negari Ndorowati katitik pasanganing Wisma ketingal jejelu lapibit pangrasa adu juga tepung taritis papan liar katembahan rupa karto katondo kawulalit ingkang dumunung padusunan ketingali comanai mungkul denya sami amung tetanen angulah pulung daling siti pasabinan miwah pategalan awit saking kalis Durjana judi katebian dening parang muka kinarya pratandha ingon-ingon raja kaya raja darbe ing prakawulalit ingkang dumunung padusunan awarni rembumaing samendha kuda hayam kambangan sak panunggalanira datan wonten ingkang cinancangan lamun wancine rina tata agelar wonten bangunan aratri wangsul dhateng kandhangnya suwang Raharja Sangya Prakadang Sentana mantri Bupati Nayakaning Praja Sumawana Prawadya bala medhak kawulalit datan wonten ingkang cecengilan Surya Pantara Tritiketal denya sak iyek saeka praya sesarengan ngangkat karyaning praja njunjung derajating bangsa boten wonten panjenenganing Nalendra ing sak jagat ratramudita ingkang sinungga pratiwi kasungsunganing akasa kagebeng muhara winingku samudra kasesinan Hyang Candra kepadangan Hyang Surya datan ana paja mirip kadi wong agung Dwarawati panjenenganing Nalendra kinajek sak sami-samining ratu turta padang paningalih ageng obore dhuwur kukuse tebih kumarane ora mukal kasusra kelok kejana priya saking liyan praja bilih Nalendra Agung kinasian para Jawata kinamuran para widodari winong-wong para Bathara awit datan supe muja semati dedasar sanira rinasuk suksma kawekas ya tunggal rasa mring saryane Sang Hyang Bathara Turata mumpuni ing aguna tan supe mring sandining Dwi Hasta wangkas mring barang kang rungkis tuhu Narendra pitising Bathara Wisnu dewaning kabahagyan kocap sinten dasa namane Sri Narawati wau dasa 10 nama aran Sri Ratu Narawati wis ngarani menang den ucapno jejuluknya Sang Nata Dwarawati yeka hajejuluk Prabu Harimurti ya Prabu Danardana ya Prabu Lengkawa Manik ya Prabu Bathara Kresna ya Prabu Padmanaba ya Prabu Sasra Sumperna ya Prabu Dwarawati jumeneng nata wonten negari Dwarawati ketingal ageng perbawane ketingal satu mara satu mati jalma mara keplayu sanadyan to mega piyak barat mangemper-emper bebasan kayu adoh tumiyung celak manglung kathah Narendra tumungkul datan karana linawan Bandayuda mboten maraken saklebeting tlatah Dwarawati ngantos dumugi manca negari kathah Narendra nyaosaken bulu bekti meyang glondong pengarem-arem saben antara mangsa lumintu datan ana Pedote nyaosaken pundhitaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Sotya miyang miduri para nata manca negari ingkang tumungkul wonten Dwarawati datan karana linawan Bandayuda sayekti hamung sami rumaos kaluhuran perbawani Sang Nata saha gandrung kapiluyu dhateng poyaning kautaman kapunggal semanten kawibawaning Sang Nata awit lamun to ginunggunga wiyaring jajan luhuring kawibawan salate tanana Pedote nalika semanten diwaris sajuga Sang Nata keparing wontenaken paseban agung
mungging setinggil Binatarata. Ingkang keparing suwanipun caket pelenggan dalem tumungkul yanyakun jember tiwi Biswanira putra dalem Satya Paranggaruda kekasih Raden Samba ya Wisnu Brata ya Raden Kusuma Wiratmaka Satya bagus warnane nom dasare branyak pasemone dasar pengawak menjangan ketawang turta limpating pambudi buntas kawruh saliring reh datan mukal pinitados ngasto abang ijoning negari Ndarawati sumambung pungkur Biswanira kadang Sentana Ndarawati Satya garep boruji kekasih Raden Haryo Setyaki ya Singa Mulang Jaya Wresiniwira Bima Punting minangka suh jejet wengkuning negari Ndarawati Raden Setyaki jajar suwanipun Regirawati Udawa ingkang lenggah Widara Kandhang kasambet Biswanira kadang Sentana Mantri Bupati Nayakaning Praja Bupati Kliwon Riya Wadana Lurah Bekel Tuwa Bekel Nom abdi dalem jajar kasambet Biswanira abdi dalem agangan andir suwani mlabar dumugi pangurahan Yayah samudra tanpa tebi sami ngagem busana manika warna tinun saking Mandrawa pindha anjraing puspita saking kacahing kemara sowan bebasana ben bau tumpang dengkul papan rup biar temah rupak parandene sidhem tanana kang obah suwanten ing kapiyarsa saking telenging pasuwanan lamat amung suwanten ing abdi kriya gemblak gending kemasan ingkang sami nambut karya Surya Pantraratri Balaganti tanana pedhote pating careng kleng lir mandira raga saya mumbu asri sening swasana salebetnya tanana kang ubah horeg suwaning Purwadya kangging kagelaran Jawi ingkang ngamurwani horeg suwaning Purwadya rawuhnya tamu agung ingkang rawuh wonten nagari Dwarawati Narendra Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama dangah-dangah mukane pindha tembaga sinangling sigra pinapak para kadang Sentana ing acara lenggah palengganira keparing caket palenggan dalem Sang Nata Ndarawati dupi Prabu Baladewa mapan lenggah mencorong tejane sirna sipatindang Bathara pindha Bathara Brama diwaning Agni Mangijawanta dupi Sang Nata mulat Sanghyang Pertanggapati mangrangsang akasa keparing idul Gasiniwaka langkung rumin ngrasuk Janaka Prabu Narendra ngagem kuda kencana binuga wekasan jaman masungsun 3 kinancing Garuda marep miwah mungkur utal-utal Narawista dimawah untat sinangga praba kencana renda cinawi pinangka tali ngagem sumping beban suring patyun ten tiba njeje anting manik sutyaning warih ngagem ulur-ulur gemangungsa gelang kelat dawu salira pindha sarpa binglan atas swara sinangga calimpringan ngagem celana bludru wilis pinalipit rindha cinawi kinatik nawarna ngagem dodot semeng ketangi paning secindhi puspita uncal madine ping sekembaran dimawah kanan piring bebadom diwangkara pinaretes inten barlian ngagem mangkingan mrangka ladrang sarungan kang kinarwersa timaha kesilungan pelet ngirim kandelan pinatah pinaturun nggo jejer mbak semi gonjo dinaben-aben manis mendak kaparingane Tramutiara kinun saking Mandrawa gumebyar pindha nikra kitiran dinarepet sang jati dalem manggung dadi bocah para gusti kang sami ngampil upacara kepraban Narendra banyak dalang sawunggalih warga walika laring manyura mung bingkaran tuwin kiring Kasumas Bogor kencana Dwipangga kang sarwa-retna saking diringganing busana Prabu kang garep Sang Nata kinun saking Mandrawa pating Glebyar pating Paluncar Bindawana karembun mangsa dupi Sang Nata wis sangkep busana keprabon ketingal mencorong tejane
sirna sipating Tangga Bathara pindha Bathara Wisnu diwaning kabahagyan ingkang mangeda wangsak paling gandalem dampar cendani kapalingan lemek kasur babut pramudani pinalipit rendo sinami kinatik nawarna sinebaran sari-sari kinunyali sajebat kasturi hermawar gondowida kinebutan laring manyura kungas gandani rodo mugi pasi panjawi dadi saking cingak sang Hyang Prawadya kang mara sowan perwising sametos kaya jajaran medalang rumin abdi dalem prajurit kang samya taos hormat tambur srompret munyung amurahan senjata ajeng nyambal kaping 3 Gurnas Gurnanda mirim klontokong nyambal-ambalan hor sang Hyang Prawadya sulahane pirabah dinintri ora kanca dodok ora kanca dodok dalek-dalek songsong gelap katon gumebyar keloro lur tap Hapsari tumonton rengganing prabata para dewa dewi yang para resi kagiat mulat endah ngarti manglunging kadung malengkung rumambating liyan mawe semu kang mawara ras mawe raras laning griya kawerkan pindha kiswa lukar panjraing kang puspita amrik minging kandaning puspita
Sri Tinun Pasewakan Usono Maneka warna Supak puspiting Udyono Miang panjraing sarwa rukma renggeng manik narawata Obro prabanyo sumirat kenyaring tejo leliweran lir kilat sisiring dadit mimbu kekondo amrik ningin katiuping Ruto Mondro separan mangambar kungas Ratune Ratu Utama ambek para marteng dasi berbudi bawa leksana sinuyudan Prabu Pati tresna tresna marang sesami kasinungan budi luhur winong wong para Jawata tan sube muja semati pranyata Sri Narendra Sutya Bathara Iwang Sukmana sasmintaning sunung bohono langgeng
Kadang kula sepuh Koko Prabu Baladewa. Dereng dangu rawuh wonten negari Ndorowati. Dereng ngantos Rayi Paduka nyaosaken pasugatan sedaya pucanan Jambi Rambun soto ingkang nata prayogi. Mugi kapareng Rayi Paduka nyaosaken pambagya panakrami saha sungkeming pangabekti kula konjuka sahandhaping pepada mawantu-wantu Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Kadang kula Yayi. Ingkang raka nampi sabdanipun Yayi Prabu Bathara Kresna dahat manglingga murda. Sabdanipun Yayi Prabu kula tampi asta kalih. Kula petelaken jaja kendela sami-sami Yayi Prabu kepareng mundhut priksa sawanipun ing neraka. Awit pamujinipun Yayi kasembuh pengayomaning Hyang Widi. Sowan kula wonten negari Ndorowati lulus raharja mboten manggi sambi kala Yayi. Kajawi ingkang menika puja pangestawanipun ingkang raka sayogya katur Yayi Prabu Ndorowati. Kurawalan panampi kula sabdanipun Koko Prabu kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat mawantu-wantu panuwun kula Koko Prabu keparenga dipun prayogakaken lenggah Koko Prabu. Inggih Yayi Prabu. Samba nuwun wonten dawuh ingkang pangandika Kanjeng Rama Diwaji. Aja nganti kadaluwarsa jeneng sira nyaosna pangabekti ana ngersane pepundhenmu Koko Prabu Baladewa ingkang katemben rawuh ana Ndorowati. Mriki dhateng sendika Koko Prabu Baladewa ingkang putra Samba linepatna saking bebendu. Keparenga kula nyaosaken sembah pangabekti konjuka sandhaping pepada mawantu-wantu. Samba prunanku wong bagus tak trima. Pangestuku tampanana kula. Kurawalan panampi kula sabdanipun Kanjeng Prabu. Kula pundi mestaka mugi dadosa jejimat. Koko Prabu Baladewa ingkang rayi setyaki linepatna saking deduka. Kepareng nyaosaken sembah pangabekti konjuka sahandhaping pepada. Dangit panarimanipun Kakang Dimas Setyaki. Nadyan ing abdi kepatihan semantun ugi Diwaji Mandura linepatna saking bebendu kepareng uga nyaosaken pambagya raharja rawuh wonten negari Ndorowati. Pangestune Kakang Udawa ora ana sambe kala. Nggih syukur bejo sewu. Kajawi ingkang menika Koko Prabu bawanipun sampun sawetawis lenggah kepareng Rayi Paduka nyuwun priksa Koko Prabu. Koko Prabu rawuh wonten negari Ndorowati. Akarya kejet raosing manah Rayi Paduka awit Koko Prabu mboten kepareng paring cecala langkung rumiyin. Upaminipun Koko Prabu sakderengipun rawuh paring cecala Rayi Paduka temtu mapak wonten sakjawining Balewerti kanthi titian rata kencana pinungka pakurmatan rawuhipun Koko Prabu Mandura. Jagat Dewa Bathara kadang kula Yayi. Sanadyan to dereng kasembadan pangandikanipun Yayi nanging sampun dadosaken bombong raosing manah kula. Semanten mulyaning raos kula gadah kadang taruna ingkang sampun mengku kawibawan. Namung dadosna kawuningan. Kula sowan wonten Ndorowati mboten kanthi cecala. Niat kula mboten sedya ngitalaken tata cara. Awit saking sumengka raosing manah kula daya-daya pinanggih Yayi Prabu mila bilih kapenggalih lepat sowan kula wonten Ndorowati. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Mboten dados menapa Koko Prabu. Ingkang dereng kewala kepareng Koko Prabu enget. Ingkang rayi mboten sedya nglepataken lekasipun Koko Prabu namung ngengetaken kalimputing budi.
awit ageng alitipun kula Koko Prabu menika jejering Narendra. Lekasipun Koko Prabu rawuh wonten negari Ndrawati ngicalaken tata cara yen kadenangan Narendra manca negari. Kirang bejanipun kula tuwin Koko Prabu kadakwa Narendra mboten mangertos tata caraning Narendra. Wah, jagat dewa Bathara. Sepisan malih nyuwun pangapunten Yayi. Engit kula teksih kathah ingkang dereng klampah tinimbang ingkang sampun. Semunipun sumengka penggalihipun Koko Prabu wonten keparingipun Koko Prabu kados pundi? Yayi Prabu, sakderengipun ingkang raka ngaturaken wigatos sowan kula wonten negari Ndrawati. Keparenga kula badhe gadah penuwun. Murih gampil anggen kula nata ukara ngracik basa. Keparenga kula ngicalaken pepanggihanipun Ratu Ndrawati pun Ratu Mandura. Wontenipun pepanggihanipun Baladewa kaliyan Kresna. Ingkang mangka Kresna Baladewa kadang nunggil Yayah Rena pinanggih sepuh ingkang raka Yayi Prabu pinanggih Taruna. Keparenga kula njabel basa krami badhe matur ginakaken basa ngaga Yayi. Kapenggalih sak prayoginipun Koko Prabu. Yayi Kresna, kula Koko Prabu. Tak baleni meneh mbok menawa ana luput aturku iki mengko keparenga Yayi paring lubering samudra pangaksama. Mboten dados menapa. Pun Kakang tumeka negara Ndrawati. Sepisan duwe tata raharjaning negara Ndrawati apa dene kawidagdane Yayi sak kulawarga. Dene ingkang dungkap angka 2. Pun Kakang nedya ngaturke marang Yayi kahanan kanan kering negara Mandura. Kanan kering negari Mandura wonten kadadosan kados pundi Koko Prabu? Ndadekno pamriksamu Yayi. Kumbina ingkang dilenggahi Paman Prabu Bismaka. Lesanpura ingkang dilenggahi Paman Prabu Setyajid. Nalika dina kepungkur wanci tengah ratri ketekan mungsuh tanpa cecala. Pawarta kang ndak tampa sepisan Paman Setyajid, Paman Bismaka bisa dipikut dening mungsuh nganti kelakon dikunjara. Kaya ngapa muntabing kanepson pun Kakang. Satemah ora tak penggalih panjang banjur pun Kakang kudu mung budidaya ngrebut Paman Prabu Setyajid lan Paman Prabu Bismaka. Inggih Koko Prabu. Pangayomaning para pepunden pun Kakang kelakon bisa ngrebut Paman Setyajid lan Paman Bismaka saka regemaning musuh ingkang saiki tak papanake ana papan pasingidan. Pandugaku mungsuh ora bakal mengerti. Inggih. Nanging bareng pun Kakang ngilingke karna musuh kang teka nang Kumbina lan Lesanpura mau ratu kembar. Loro-lorone padha gagah pideksa lan digdaya. Nganti pun Kakang durung kober midhangetake sapa ta jenenge ratu kembar mau. Nanging ingkang baku bareng pun Kakang mengerti wilangane mungsuh kang bebasan tanpa wilangan. Pun Kakang banjur lumayu ana Ndrawati. Sedyanipun Kakang lumayu ana Ndrawati iki bakal nyuwun pambiyantu marang Yayi Prabu Bathara Kresna. Leng-leng ramyang ingkang driya lir Sang Hyang Candra Esmunya kang kabangan limut kabiatan rujit
Koko Prabu Baladewa. Apa Yayi? Dados kamuningan Koko Prabu. Nalendra ingkang ndatengi Kumbina Tuwin Lesan Purawanci Tengah Latri leres pangandikanipun Koko Prabu Narendra kembar kekalihipun sami gagah pideksa lan gagah prakosa ugi sami digdayanipun menika jejulukipun Prabu Amsaraja ingkang setunggal Prabu Raja Dimbaka. Prabu Amsaraja sing siji Raja Dimbaka inggih mengku karep apa dene teka ana Kumbina lan Lesanpura mikut Paman Prabu Setyajid apa dene Paman Bismaka. Dados kamuningan Koko Prabu menika Narendra bahu kanan kiringipun Narendra Giri Bajra inggih negari Magoda. Narendra ingkang lenggahi Magoda utawi Giri Bajra menika jejuluk Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha inggih Narendra kagok Gandharwa langkung gagah ageng inggil tur prakosa. Mboten namung Paman Prabu Kumbina Tuwin Paman Prabu Lesanpura ingkang badhe dipun pikut ndadosna kawuningan Koko Prabu. Prabu Jarasandha menika Narendra manembah dhateng Sang Hyang Kalaludra. Menawi keterimah panembahipun badhe ngaturaken sesaji bekakak Ratu Satus. Sakmenika sampun ngunjara Ratu sangang dasa gangsal. Ingkang badhe kagem jangkep 100 setunggal Paman Prabu Bismaka, angka kalih Paman Prabu Setyajid, angka 3 Koko Prabu Baladewa, angka sekawan ingkang rayi Dwarawati jangkepipun gangsal. Ingkang rayi Pandhawa Yayi Prabu Anom Puntadewa. Oh, Jagadewa Bathara. Wah. Yen mengkono iku Narendra ambek angkara Budi Candala. Inggih mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga Yayi? Enggal ditundung saka tlatah Mandura. Kekuatan Dwarawati, kekuatan Mandura didadekake sawiji. Daya-daya bisa enggal loncat saka tlatah Mandura. Namun dadosna kamuningan Koko Prabu. Menawi Dwarawati menika kedatengan mengsah rinten menapa dalu enjing menapa sonten badhe kula kendelaken kemawon Koko Prabu. Kok ora patek dong aku? Ngendi kamu iki mau piye ingkang pamungkas? Balenono pisan kas supaya aku cetha leku nampa. Bilih Dwarawati menika kedatengan mengsah enjing menapa sonten rinten menapa dalu badhe kula kendelaken kemawon Koko Prabu. Jagadewa Bathara. Apa kalenggan iki Yayi iku wis kelangan kekendelan. Rumangsa wis ora duwe kadigdayan mengkono apa piye? Mboten mekaten Koko Prabu. Apa Yayi Prabu katemben misuda Manggalayuda ingkang kena pinercaya nundung mungsuh? Mboten Koko Prabu. Lah sebab apa? Bilih negari Dwarawati kadatengan mengsah sak wanci-wanci badhe kula pitadosaken dhateng tamu kula Koko Prabu. Tamu kula menika ingkang kula pitados munduraken bebaya ingkang datengi wonten Dwarawati. Dadi nek Dwarawati ana bebaya sak mangsa-mangsa tok pasrahke dayohmu. Inggih. Dayohmu pira to bengi iki? Pira cacahe? Kathah Koko Prabu. Nanging ingkang kula wigatosaken tamu kula wau inggih Paduka Koko Prabu Mandura. Yen mengkono musuh sing bakal teka iki arep mbok pasrahke pun Kakang mengkono.
Inggih Koko Prabu. Lah Surap. Nyono-nyono. Nek aku tekan Durwati pancen arep golek pambiyantu malah jebul kebubuhan. Dadi ana bebasane aku iki arep golek ujeng malah kelangan delek. Pancen arep golek pambiyantu malah aku iki sing kebubuh kudu ngundurke mungsuh. Bebasan legan golek momongan, mau nganggur golek gawean awakku. Kosek Yayi. Rene Yayi ku kadang ku taruna. Arepa kepiye? Aku iki dulurmu tuwa. Wajib ngayomi Yayi Prabu. Aku saguh minangkani pamundhite Yayi. Nanging aku tak nyuwun prisa dhisik. Yayi sebabe apa kok maslahke pun kakang lelakon iki? Amarga najan kowe iki adikku aku kakangmu. Nek apa-apa tak tulungi, apa-apa tak tulungi, njuk sok kapan lek arep mandiri iki sok kapan? Apa-apa kok jenengan njaluk tulung, bae. Njuk nggonmu arep ngadeg dhewe kuwi sok kapan? Koko Prabu ndadosna kawuningan. Lalampan menika kula sumanggaken Koko Prabu, awit kula nyangkul jejiban ingkang langkung awrat. Antarane nalika dinten kepengker kula nampi nawala saking negari Ngamarta. Kadang kula Pandhawa kalenggan menika badhe ngaturaken agenging panuwun dhateng Hyang Widiwasa anggenipun sampun kalampah babat wana mrentani. Serananipun anggenipun badhe ngaturaken panuwun dhateng Bathara Srana anggelar sesaji Raja Suya. Raja menika ratu, Suya menika ngagungaken. Dados raos sing sesaji menika ngagungaken jejering Narendra. Narendraning rat para Narendra mboten wonten sanes kejawi namung Hyang Widiwasa. Dados saji Raja Suya menika tegesipun ngagungaken asmaning Hyang Widiwasa. Pancenipun Pandhawa dereng dumugi semanten lelabetanipun tegesipun dereng kenging gelar saji Raja Suya. Awit ing kedah gelar saji Raja Suya wau namung Narendra Gung Binathara. Mongko kadang kula Pandhawa menika Yayi Prabu Anom dereng jumeneng Narendra. Mila sejatosipun dereng menang gelar saji Raja Suya, nanging bilih mantep raos sing manah wonten srana-srana ingkang kedah dipun wujudaken Bathara badhe ngudaneni. Lah menika Koko Prabu sampun ngantos dunya dungkap tumindak ing Pandhawa kula kedah lajeng dumugi negari Ngamarta langkung rumiyin. Baladewa srudu duka dupi mulat kang samya andon jurit sikra menyat srudanya muwus sukal pangandikanira ngasta Trigara Maha Sakti yen kadulu Yayah Singa Anubruwa jagat Dewa Bathara. Rene wis cetha pengendikane Yayi duwe kewajiban ing luwih abot. Pun Kakang ora bakal nrenggalangi kepareng Yayi. Lan Yayi maslahke pun Kakang lelakon iki ora bakal ndak selaki. Nanging dadekno pamriksamu. Najan pun Kakang iki dilairke tuwa. Nanging rumangsa karo Yayi lahir batinku kalah tuwa karo Yayi Kresna. Sadurungipun Kakang dimangkah maju madyaning Pancabakah. Pun Kakang nyuwun sabdane Yayi, ora kita ngamung sakwanda bisa tanggo paugeaning laku, tak nggone gawe sangu nggonku arep maget
Rananggono upaminipun Koko Prabu mboten mundhut priksa kula nggih namung kendel kemawon awit kula kadang nem menika mboten kenging mejang kadang sepuh rene Koko Prabu kepareng mundhut priksa kula badhe caos priksa kula mboten mejang Koko Prabu namung caos priksa ya sakarepmu rek mumune wis sakarepmu panuwun kula mangke Koko Prabu bilih sampun wonten madyaning paprangan gelare ngaprang dipun damel Wukir Jaladri gelare ngaprang mengko tak gawe Wukir Jaladri inggih Koko Prabu pinangka senopatinipun jumeneng wonten tengah-tengahing barisan Wukir Jaladri ya ndadosna kawuningan Koko Prabu Prabu Amsaraja Timbaka Raja menika Narendra kekalih sampun prasetya wonten ngajengipun Bapak Guru gesang nunggil sak kamulyan yen mati nunggil sak papan mila mangke menawi sampun wonten mengsahipun Koko Prabu ingkang kenging dedamelipun Koko Prabu mengsah wau menapa pejah menapa inggih dereng kepareng Koko Prabu paring dawuh dhateng Wadyabala penderekipun Koko Prabu supados sami sesarengan alok-alok para madya penderekipun Koko Prabu supados sami sesarengan alok-alok yen paprangan wonten ratu mati dadi banyu mekaten panuwun kula Koko Prabu banget panarimanipun Kakang mula Kang Soko iku aja nganti daluwarsa pun Kakang keparingipun pamit ya budal ana madyaning paprangan menapa mboten kapareng kula kanthi manjing Datulaya Koko Prabu keparengi yayi ingkang rayi badhe caos pakurmatan ramipun Koko Prabu bojo krama gampang tumiba mburi ingkang baku bebaya enggal sumingkir seka tlatah Mandura yen mekaten keparingipun Koko Prabu rayi paduka mung saged ndereken kaluhuran tindak paduka Koko Prabu sombo penakno nggonmu sebono ngersani Sudirmamu pun budal madyaning paprangan dina iki